Katanya itu cuma teman, tapi kok sampai masuk? Ngertenono ati. Aku ra nuntut apa maneng larang keras. Kowe ameh cedak ro kancamu lanang. Yen panceni tresnamu tenang yo aku mesti iso mikir atase wis cukup tak ujar kowe cedak sapa wae pesenku siji kabeh ana batas wajari aku ra bakal mbrontak ngakur gawe kekancamu rusak cukup aku meneng nyawang kowe kepenak selas-selas luar rubah jutek nyawang kowe pola hubungan wis ora kena arep bubar ya terserah kena duwe gandengan sekatel golek anyaran amnesia ro pasangan nek ngene iki yo bajingan awale tak coba sabar polamu tak sekarep saya suwe saya barbar dolan benda tak ngina ra mungkin ra kelonan sumpahku wis muntah tenan kepengin talara pedang mikir kowe iso edan lagi wis cukup tak ujar kowe cedak sapa wae pesanku siji kabeh ana batas wajari aku ra bakal mbrontak ndakur gawe kekancamu rusak cukup aku meneng nyawang kowe kepenak kowe pas ora berkelas duwe kanca cara kragas mbok naik ke keras rangku suwe langsung tigas aku komana nopo mung dikai janji tresno ngampet nyambung bendino pengen ngambruk nak sekono kesaleran duwe moral duwe awak kok diobral kenapa harus pindah kok yang saya jual mahal terus no nakalku ucap selamat tinggal aku wes kuat mental sorry aku ra kenal lagi wis cukup tak ujar kowe cedak sapa wae pesanku siji kabeh ana batas wajari aku ra bakal mbrontak ndakur gawe kekancamu rusak cukup aku meneng nyawang kowe kepenak yang cewek boleh nyanyi Masamu dewe, ujaku liyane. Aku dikeloni karo kancaku dewe. Sepurane kang mas, tak sun atimu ikhlas. Dilakno aku bahagia karo kancaku. sekali lagi wis cukup tak ujar kowe cedak sapa wae pesanku siji kabeh ana